Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fi dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rawihatul aqwam, kangge ngertosi isi nazam Aqidatul Awam, untuk mengetahui isi daripada nazam Aqidatul Awam yang namanya kitab Rawihatul Aqwam. Aqidatul Awam karanganipun Asy-Syaikh Al-Alim Al-Allamah As-Sayyid Ahmad Al-Marzuqi. Itu kitab Aqidatul Awam dikarang oleh Syekh Al-Alim Al-Allamah As-Sayyid Ahmad Marzuqi. Ditujukan kitab Aqidatul Awam untuk kangge para murid madrasah ibtidaiyah ingkang angginakake basa daerah Jawi. Murid-murid madrasah sekolah dasar yang menggunakan bahasa Jawa. Kasusun dening disusun oleh Al-Faqir Ilaih Ta'ala, yaitu Bisri Mustafa, Kiai Haji Bisri Mustafa Rembang. Itu beliau yang menyusun kitab ini, kitab Rawihatul Aqwam ini. Itu disusun oleh beliau Fakir Ila Ta'ala Bisri Mustafa, Kiai Haji Bisri Mustafa. Maktabah wa Matba'ah Menara Kudus, ini percetakannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil irfan 'alal an'am, bil irfani 'alal an'ami. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil muwahhidin al-kiram wa ala alihi wa sahbihi alladzina hum masabihudz dzulam wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila akhiril ayyam. Amma ba'du. Jalaran ketarik atau tertarik saking ningali perkembanganipun madrasah salafiyah khususnya ing akhir-akhir punika. Mila selajan kanthi cara-cara ingkang prasaja sanget, kawula terjemahaken kitab Nazam Aqidatul Awam. Kitab Aqidatul Awam punika idhep-idhep anderek lumadi dumateng madrasah salafiyah, kala wau. Dene cara utawi wangunipun terjemah Aqidatul Awam punika kawula wangon miturut wangunipun kitab-kitab madrasah, nanging radi mambet kampungan, agak kampungan. Kenapa? Perlunipun supados kejawi terjemah punika saged kaginakaken wonten ing madrasah-madrasah, ugi saged kaginakaken kangge pengaosan ing kampung-kampung. Ini maksudnya disebabkan tertarik atau ketarik melihat perkembangan sekolah-sekolah atau madrasah-madrasah salawiyah pada akhir-akhir ini, maka senajan dengan cara yang persaja, sangat persaja, yaitu kawula Kiai Haji Bisri Samsuri menerjemahkan kitab Nadham Aqidatul Awam. Kitab Aqidatul Awam ini mengharap hidup-hidup, berharap mengikuti, ikut-ikut membantu terhadap madrasah-madrasah salafiyah kalau wau, terhadap madrasah-madrasah atau sekolah-sekolah salafiyah, sekolah-sekolah tradisi mas ya salafiyah tersebut. Sedangkan caranya beliau Kiai Haji Bisri Samsuri menerjemah kitab Aqidatul Awam ini, itu beliau atau saya menggunakan cara menurut cara-cara kitab-kitab madrasah seperti pada umumnya kitab-kitab madrasah, metode terjemah atau metode kitab ini. Akan tetapi agak berbau kampungan. Itu pun ada alasannya. Itu perlunya agar supaya kecuali terjemah ini nanti bisa digunakan pada madrasah-madrasah, juga bisa digunakan untuk pengawasan atau pengajian-pengajian pada kampung-kampung. Itu tujuannya biar lebih luas, tidak hanya pada sekolahan-sekolahan tapi juga pada kampung-kampung. Terjemahanipun Al-Fakir punika dipun asmani Rawihatul Aqwam. Ini kitab terjemahan tersebut ini nanti ini diberi nama Rawihatul Aqwam. Kangge ngertosi fungsinya, kangge ngertosi isi nazam Aqidatul Awam. Mugi-mugi Allah Ta'ala tansah paring kenugrahan, Allah semoga tansah selalu memberikan kenugrahan manfaat pada dunia ing donya dumugi akhiripun. Rembang Yaumul Jum'ah 10 Jumadil Akhirah 1386. Al-Muwafiq 11 Januari 1957. Sudah lama berarti ya, sudah lama sekali. Al-Fakir ila Ta'ala Bisri Mustafa. Qala Syekh Al-Mu'allif wa Sayyidu Ahmadul Marzuqi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nadzuman kitab Aqidatul Awam itu bentuknya nadzuman, jadi nanti ya kita baca berdasarkan nadzuman. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimil ihsani. Abda'u ngawiti sapa ingsun, abda'u ngawiti sapa ingsun bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, kelawan nyebut asmane Allah warrahmani lan asmane Rahman, Allah yang bersifat Rahman. Wa birrahimi lan kelawan asma rahim, Allah yang bersifat rahim, belas kasih. Daimil ihsani kang langgeng kebagusane. Ini pertama-tama menyebut dengan bacaan bismillah, menyebut nama Allah. Sudah lazimnya itu dimulai setiap apapun itu dimulai dengan bacaan basmalah, menyebut nama Allah yang maha belas dan kasih, yang langgeng kebaikannya. Syarhun, ini syarahnya, syarah dari nadzaman abda'u bismillah tersebut. Ini yang bawah ini mulai ini disusun oleh Kiai Haji Bisri Mustafa tadi. Ini yang dimaksud atau yang disebut dengan kitabnya tadi Rawihatul Aqwam tadi, ya ini terjemahnya ini. Terus yang nadzaman ini kitab Aqidatul Awamnya, itu istilahnya. Kiai Nazim As-Sayyid Ahmad Al-Marzuqi dawuh mekaten surahosipun, kula nganggit kitab menika kula wiwiti kanthi tabarruk asmane Allah Ta'ala lan kanthi nyebut zat ingkang welas tur asih ingkang langgeng menggah kesaenanipun. Ini sarahnya. Jadi Kiai Nazim atau yang menazamkan kitab Aqidatul Awam itu berkata yang maksudnya seperti ini, saya mengarang kitab ini itu saya mulai dengan tabaruk atau mengharap berkah asmane Allah, nama Allah Ta'ala, dan dengan menyebut zat yang welas, ya, yang maha welas terasih, yang maha kasih sayang, yang maha belas kasih sayang, yang langgeng menggah, yang langgeng kebaikannya. Allah itu langgeng kebaikannya, itu maksudnya. Kemudian falhamdulillahil qadimil awwali al akhiril baqi bila tahawuli. Falhamdu mongko utahe sekabehe puji iku lillahi kagungane Allah al qadimi kang dingin al awwali tur kang awal. Segala puji bagi Allah yang zat yang dingin, yang maha dingin, dan juga yang awal, yang maha awal. Al akhir tur kang akhir, juga yang akhir. Al baqi tur kang langgeng bila takhawli kelawan ora owah-owah, tidak berubah-ubah. Sarahnya Kiai Nazim saderengipun andhawuhaken menapa ingkang badhe kadhawuhaken, langkung rumiyin Kiai Nazim muji dhateng Allah Ta'ala ingkang kagungan sifat qadim, awal, akhir, baqi. Itu Kiai Nazim, Kiai Ahmad Marzuki, nggih. Itu sebelum mendawuhkan apa yang akan didawuhkan dalam kitab Aqidatul Awam ini, pertama-tama itu beliau Kiai Nazim memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memiliki sifat qadim, awal, akhir, baqi. Seperti itu. Thumma sholatu wassalamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahada. Thumma sholatu mongko kari-kari utawi Rahmat ta'zimi Allah wassalamu lan rubone Allah sarmadan ing dalem selawase. Rahmat ta'zimnya Allah dan salamnya Allah selamanya iku ngalan nabi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi. Iku alan nabi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi khairiman kang luweh bagus-baguse wong. Kang luweh bagus-baguse wong qad wahada kang temen-temen nyuwijake, kang teman-teman nyuwijakaken sapa wong ing Allah. Wa alihi lan kawula warganipun Kanjeng Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi wa man lan wong tabi'a. Kalau dimanane tabi'a. Wa man lan wong tabi'a kang manut sapa man atau sapa wong. Manut sabiladil haqi ing dalane agama kang bener. Ing dalane agama kang bener ghairi mubtadi', ghairi mubtadi'i kahaleh ora bid'ah, yang mengikuti jalan yang benar sebenar-benarnya dengan tanpa adanya bid'ah. Sholawat salam selamanya semoga terlimpah kepada Nabi yang menjadi sebaik-baiknya manusia, yang mentauhidkan Allah, yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kepada keluarganya juga. Syarahnya menurut yang disusun oleh Kiai Haji Bisri Mustafa, sasampunipun muji dhateng Allah Ta'ala, Kiai Nazim lajeng nyuwun mugi-mugi rahmat ta'zim lan rupa-rupanipun Allah tetepo selami-laminipun selama-lamanya dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta lumebera dhateng sedaya kawula warga wah sahabatipun dalah sinten kemawon ingkang sami midherek mergi-mergi agami ingkang leres saking golongane ahli sunnah wal jamaah, sanes golongane ahli bid'ah. Jadi sholawat salam itu maksudnya semoga tercurah, terlimpah selama-lamanya itu terhadap beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat salam itu di sini diterjemah yaitu doa semoga rahmat ta'zim, rahmat kasih sayangnya Allah, ta'zimnya Allah, dan pemberian-pemberiannya Allah itu semoga tetap selama-lamanya diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta semua keluarga dan sahabatnya, juga siapapun. Nah, ini lebih umum, juga siapapun, siapa saja yang mengikuti jalan agama, jalannya agamaku, berarti agama Islam, jalan yang benar dari golongannya ahli sunnah wal jamaah, bukan dari golongan ahli bid'ah, seperti itu. Wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi 20 sifah. Wa ba'du anapun sawuse kang tinutur itu maksudnya bismillah tadi, hamdalah, terus kemudian sholawat wassalam wa alihi wa ashabihi. Fa'lam mongko weruh sapa sira, fa'lam mongko weruh sapa sira biwujubil ma'rifati kelawan wajibe ngaweruhi, wajibe ngawuri min wajibin nyatane sifat wajib, nyatane sifat wajib lillahi kedue Allah. Isyrina ing 20 apane sifatan, apane sifatan sifate. Sasampunipun maos basmalah amam batu tadi, hamdalah lan sholawat, Kiai Nazim lajeng dawuh bilih sedaya tiyang mukallaf tegesipun akil baligh, jaler utawi estri punika wajib nyumerapi sifat wajibipun Allah Ta'ala ingkang kathahipun wonten kalih dasa. Sinten mawon ingkang boten nyumerapi sifat kalih dasa wau, piyambakipun taksih tinatrapan dosa. Karena itu hukumnya wajib. Wajib diketahui sifat wajib Allah yang banyaknya ada 20 itu wajib diketahui. Kalau tidak maka ya berdosa. Mila jala mila cara ndidike, mila cara didikanipun tiyang sepuh-sepuh lari-lari supados pujian kados ing ngandhap punika. Itu caranya orang-orang tua mendidik putra-putranya agar dapat menghafal sifat-sifat wajib itu dibuat pujian biasanya, seperti pada di bawah ini. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmun, hayat, sama bashar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Itu dibuat pujian seperti itu agar mudah dihafal dan diulang-ulang. Terbukti anak-anak kecil sudah menghafal. Tambah. Nah, ini wajib hukumnya, wajib setiap orang mukallaf ngakil balik yang berakal, yang sudah balik, laki-laki atau perempuan, semuanya itu wajib mengetahui sifat wajib pun Allah, sifat wajibnya Allah yang banyaknya ada 20 ini tadi. Ini tadi wujud, qidam, baqa, dan seterusnya. Tambihun tembung wajib wonten ing dawuh biwujubil ma'rifah itu maksudnya bagaimana? Kata wajib pada dawuh biwujubil ma'rifah punika tegesipun maksudnya bilih dipun lampahi wonten ganjaranipun, nek bilih katilar wonten siksanipun. Bila dikerjakan mendapatkan pahala, apabila ditinggal mendapatkan siksa. Dene tembung wajib wonten ing dawuh min wajibin menika tegesipun mesti tetepipun, mesti tetepipun. Dados sifat wajib Allah tegesipun sifat ingkang mesti tetep, ingkang mesti tetepipun dumateng Allah Ta'ala. Sifat yang harus ada, sifat wajib Allah, sifat yang harus ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhal lamun boten tetep, muhal apabila tidak berada pada Allah. Itu namanya sifat wajibnya Allah, sifat yang harus atau yang ada, yang jelas ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ada 20 dan kita sebagai hamba wajib mengetahui, menghafal. Bismillahirrahmanirrahim. Fallahu mawjudun qadimun baqi wa khalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wahi wa qaimun ghaniyun wahidun wahai qadir muridun alimun bi kulli syai wa qaimun ghani wa wahidun wahai. Ini sini qadir muridun alimun bi kulli syai. Fallahu mongko te Allah Ta'ala iku maujudun zat kang wujud. Ini 20 ini 20 sifat wajibnya Allah itu ya ini. Allahu fallahu maujudun qadimun baqi, lan zat kang dingin qadim, baqi lan zat kang langgeng, mukhalifun lan zat kang beda lil khalqi maring atau karo makhluk atau mukhalafatul lil khawadis bil itlaqi kelawan mutlak. Secara mutlak Allah itu beda, tidak sama dengan makhluknya. Wa qaimun lan zat kang jumeneng, ghaniyun zat kang sugih, wa wahidun lan zat kang suwiji utawa wahdaniyah, wa hayy lan zat kang urip utawa hayyan, qadir lan zat kang kuwasa, muridun lan zat kang kersa, alimun lan zat kang ndisi napa mirsani bikul syai'in ing sekabehane perkara. Oh, masih sami'unil basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu wa qudratun iradatun sam'un basar hayatunil ilmu kalamun istamar. Sami'un lan zat kang midhanget sami'an, al basiru lan zat kang ningali basiran, wal mutakallimu lan zat kang ngendika mutakalliman. Mutakalliman maksudnya disebut kata lainnya kan enggak sama ini. Lahu iku tetep kedhi Allah sifatun ta pira-pira sifat sifatun kang pitu tantazimu kang runtut apa pitu. Fakudratun iradatun sam'un basar 1 2 3 4 5 6 7. Iradatun lan sifat kersa, fakudratun mongko nulis sifat kuwasa, iradatun lan sifat kersa, sam'un lan sifat midhanget, basarun lan sifat ningali, hayatun lan sifat urip, al ilmu lan sifat ngudanani, kalamun lan sifat ngendika, istamara kang tetep apa kalam, istamara kang tetep apa kalam. 20 itu mulai dari fallahu majudun sampai hayatunil ilmu kalamun istamar. Syarhun. Dene sifat wajib Allah Ta'ala ingkang kalih dasa inggih punika ini. Satu dibuat tabel. Sifat nomor 1 sampai berapa ini? Sampai 20 nomornya. Nomor 1 sampai 20 sifatnya ya ini jud, kidam, baqa, mukhalafatul khawadisi, qiyamu bi nafsihi, wa daniyah, qudrah, irada, ilmun, haya, sama, basar, kalam, kaunu qadirun, qadiran, kaunu muridan, qadiran muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakaliman. Terus ini maknanya, artinya kita baca wujud maksudnya wonten, tegesipun wonten ada, wujud itu ada. Kidam dingin, maksudnya mboten wonten ingkang dingini malih, tidak ada yang mendahului, paling dahulu yaitu Allah, tidak ada yang mendahului. Bakok itu langgeng, maksudnya mboten wonten ingkang ngakhiri malih, langgeng selama-lamanya. Tidak ada yang langgeng kecuali Allah. Mukhalafatul khawadis maksudnya mboten sami kalian makhluk, tidak sama dengan makhluk. Qiyamu binafsi mboten hajat dateng ingkang wujud, ingkang mawujudaken lan mboten hajat panggenan. Allah tidak butuh pada yang mewujudkan, karena Allah itu yang mewujudkan, dan tidak membutuhkan tempat. Ya, seperti itu qiyamu binafsi, berdiri sendiri. Kalau makhluk kan yang namanya berdiri itu pasti ada yang mendirikan. Ya Allah yang mendirikan Allah. Kalau ibarat barang ya yang membuat. Dan itu semua pasti membutuhkan tempat. Kalau makhluk yang namanya berdiri itu membutuhkan tempat, tapi Allah enggak, tidak membutuhkan tempat. Wahdaniyah maknanya sawiji, ngitongi jeni, satu, hanya satu. Satu, wadahnya itu satu, enggak ada yang mau dua, enggak ada duanya. Kudroh kuasa, iradah kerso, berkehendak, berkehendak apapun yang dikehendaki oleh Allah itu ya enggak ada yang larang, enggak ada yang larang. Ilmu perso, perso itu ya mengetahui. Hayah gesang hidup, sama midanget mendengar, melihat basor melihat, kalam dawuh, kaunu qadrat zat kang nguasani, yang menguasai, yang kuasa, muridan zat yang zat kang ngersakaken, zat kang mirsani, kaunu aliman, hayyan zat kang gesang sama, kaunu samian zat kang midanget, kaunu basiran zat kang ningali, kaunu mutakaliman zat kang dawuh. Wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkun li kulli mumkinin kafilihi wallahu a'lam bisawab. Nah, kita lanjut ke pertemuan berikutnya. Semoga bermanfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.